Wah, enak gila nang luar angkasa. Kau nak corona, bisa melaku-melaku. Yo masih onang pesawat, melaku-melakune cuma mutel-mutel kene tok. Astagfirullah. Iku lak Mbak Muki ti lek, kok wonge modal? Mbak Muki ti modal lek. Lapat, lapat dalulat. Lo. Ono apa ki lek? Ono apa? Wah, lagi enak-enak reban kok malah ono rapat darurat rek. Sampeyan nang pesawat luar angkasa kok lebahan ae Mas Eva? Lah yo apa maneh rek? Wong gak lapo-lapo ae lho. Lagian pesawat iki kan sek anyar. Ono bener le sih Mas Eva iki. Anjene pesawat iki sek anyar. Ditambah maneh rasa e wingi ganti oli. Yo gak mungkin ono kerusakan lek. Mangkakno iku. Aku yo leha-leha tok ae rek. Rebahan tok. Wong gak ono masalah kok. Masalahe saiki lagi ono masalah Mas Eva. Masalah apa rek? Iki mau aku pas jalan-jalan kok nemu seonggok mayat. Ternyata adalah mayat Mbak Muki dilek. Mbak Muki di wis mau dilek. Loh kok iso? Lambo, iki mau aku tekan kene. Mbak Muki di wis ngletak lek. Waduh, gawat iki rek. Berarti ono investor nang pesawat iki. Impostor woi. Waduh, gawat iki rek. Berarti ono instruktur nang pesawat iki. Impostor woi. Waduh, gawat iki rek. Berarti ono induktor nang pesawat iki. Impostor woi. Waduh, gawat iki rek. Berarti ono inventor nang pesawat iki. Impostor woi. Terus nandang, terus no. Sampai Lesti lapi ambek Rizky Bilal. Loh, emangnya Lesti atene rapi ambek Rizky Bilal ta? Kurang ngerti sih aku, tapi wong lolo iku mesti terus nang TV. Trending terus lek nang YouTube. Wes, gak usah ngomong alor ngidul. Aku wes ngerti pelaku iki sapa. Sapa ya? Impostor dalam pesawat ini adalah Julo. Ya, kok iso? Yo iso lah. Sing nemu pertama kan kon dhewe Julo. Lah saiki sapa sing ngerti lek sing malah nambah Mbak Muki modal iku awakmu. Aja nuduh ngono boyo. Aku iki sing pertama ngerti Mbak Muki modal lek. Tapi bukan berarti aku pelaku e. Kudu aku pelaku e lek. Lek menurutku pancen Julo ketoke pelaku e. Lho, ya apa sih Mas Eva? Ya jelas awakmu lho, pembicaraanmu lho, kemana-mana mondar-mandir, bolak-balik, huru-hara, wira-wiri, malah mencoba mengalihkan pembicaraan soal Lesti, Rapi, ambek Rizky Bilar. Lho, iku mau kan nganu Mas Eva? Saiki coba tak takoni, apa manfaate ngomong no Lesti, Rapi, ambek Rizky Bilar? Anu, ono anu tok ae. Manfaate. Wes jelas iki rek. Julo adalah seorang investor. Investor woi. Ya iku kamsutku. Halah, Suwen. Ayo, Julo dibuain nang luar angkasa. Tidak. Mencoba-coba dari impostor nang pesawat iki. Untungnya kok aku pintel. Gak bakal aku ketipu ambil Julo. Angkat tangan boyo. Lulululul. Apa iki Mas Eva? Aku saiki wis gak iso percaya ambek sembarang wong. Apa maneh percaya ambek boyo? Kamisote sampean apa Mas Eva? Iso ae awakmu iku investor. Impostor boy. Kesel aku ngomong ngono terus. Aku curiga nang pesawat iki pelakune gak Julo tok, tapi yo awakmu sisan. Awakmu kan wis kunjuran suwe ambek Julo. Gak ngono Mas Eva. Halah, koncoan yo koncoan, tapi lek dijak elek aku yo emoh. Halah, alasan tok kaet mau lho. Awakmu gak ngomong. Apa ae pas Mbah Muki di mudar. Tapi ngono. Justru saiki aku curiga. Sampean jeleni mau kan lebahan. Iso ae sampean dulu ngelindul terus menghabisi Mbah Muki di. Alah, pancen awakmu pinter memutar balikan fakta. Loh, gak ngono Mas Eva. Kesuwen, rasakno iki. Tidak. Ha. Saiki kali aku dhewe nang pesawat iki. Ancene sing jenenge sponsor iku kudu dihabisi. Impostor woi. Eh menang. Wes matek kok sik ngomong ae. Aduh, wis ku ngelure. Lho, Mbah Muki di, sampean kok sik urip, Mbah? Alhamdulillah. Aku cuma semaput, Rek. Ya kok iso? Iku mau aku atene mlebu ventilasi. Lah kok dasku ketatap, Rek. Langsung semaput aku, Rek. Sampean ada mlebu ventilasi, Mbah? Iya. Tolong, ada sponsor. Impostor, Rek, impostor. Santai aja aku nang burimu. Oke. Saiki nang daerah awake dhewe wis akeh dibangun got talent. Iya, Rek. Iki berarti gawe persiapan jogo-jogo musim udan. Cek gak kebanjilan maneh.
banyuwe isok mengalir lancar ya yo? Iyo, kecuali got kalene ono sampah sing malak no mampet. Sik yo, sik yo. Iku kok ono sampah nang got kalene lek? Loh, iyo lek. Got kalen anyal ngene kok wis dikei sampah. Iki kerjaane sapa iki lek? Nemen iki. Pelakuwe gak pernah sekolah ketok e. Wes, gak usah dipikir dhisik sapa pelakuwe. Mendingan saiki awake dhewe lesik-lesik got kalen iki. Cek tetep terjaga kebersihane. Ben iso terus mengalir lancar ya yo. Iya lek. Wes gak ate suwe. Ayo lesik-lesik dhisik lek. Oke, siap. Lah lek ngene lek. Enak dipandang lek. Got kalene bersih, kinclong, lancar jaya. Ya wes lek ngono. Ayo dolen nang lapangan dhisik yo. Ayo ayo. Dolinan layangan, kita masuk gila. Mantap. Waduh waduh yo, kok anak sampah mana lek nang got iki? Loh, iyo, gak mbok plus lek. Lek ketemu pelaku e. Ayo, didaur ulang ayo. Ya apa? Ya wes, saiki awake dhewe lesek-lesek dhisik loh. Maling ngono, kita seli. Diki, seli diki. Gak usah dipisah ngomongnya. Iyo wes, pokoknya iku. Iku lak Mas Dava yo. Gelak gelike kok mencurigakan yo. Ketoke kok atene buang sampah nang got kalen yo. Loh, ternyata pelakune Mas Dava lek. Wes, langsung digelepek ayo. Sikat ae. 1, 2, 3. Hayo Mas Dava. Anu lek. Kate lapo? Anu, ketahuan yo. Jadi, sampean selama ini sing buang sampah nang got kalen iki yo. Sabar, Rek, sabar. Wes ketangkep basah. Ayo, didaur ulang ae. Tangkap yo. Aku iki gak buang sampah sembarangan, Rek. Aku iki lagi beramal diam-diam. Beramal diam-diam yo apa kamu sute? Iki sampah-sampah sing tak boleh nang got kalen mau. Kabeh jenis sampah plastik. Aku sik kurang paham. Iso didaur ulang, Rek. Sampai sengaja tak dalek kono ben dijupuk ambek culo terus didol jadi duit. Iku jalane Mas Dava temenan ta culo? Iya boyo, sampai ini gak tak guak nang tempat sampah kok, tapi tak dol nang caikin duwee melebu celengan. Celengan? Emangnya kok nate tuku apa? Tuku HP anyal yo. HP sudah wingi kan HP ku pecah. Melase kan julo. Wah, lek ku pengen nangis yo nangis ae rek. Lepaskan dengan ikhlas. Hah? Wah, pulang boys kon iku julo. Coba aku sih. Doai, kon yang meleset ngono. Coba aku mana? Hiya. Halah, gak tepak mana culo culo. Loh rek, tulinan apa rek? Kok ketoke asik ngono? Iki lo Mas Dava, tulinan lempar pisau. Ketoke asik, tapi iki sangat berbahaya lo Mas Dava. Justru aku seneng rek. Tulinan sing atek bahaya. Aku kan selera pemberani rek. Wah, buaya Mas Dava lek. Iki dulinane atek pisau Mas Dava. Jadi yo kudu hati-hati. Sene rek, coba sih. Coba sih. Ini nyoba aku. Sampean lempar ae pisau e, tapi kudu tepat sasaran. Gak oleh meleset. Hati-hati lo Mas Dava. Iya yo rek. Santai ae rek. Siap yo Mas Dava. Siji. Lolo. Telu. Iya. Woi, mantap iso tepak e. Yo yo lah rek. Aku kok. Mana Mas Dava? Iji, lalu, lalu. Ya. Bos, tepak mana lek? Yo yo lah rek. Aku kok. Suangal Mas Dava iki. Mana Mas Dava? Iji, lalu, lalu. Ya. Mantul lek, tepak mana lek? Lah terlalu mudah iki rek. Aku pengen sing luwe menantang. Aku iki kan selera pemberani rek. Apa lek sing luwe menantang? Aha, aku nduwe ide lek. Ya apa? Lek aku ngadeg nang papan sasalan. Mas Dava, lempar pisau e kudu mancep nang papan sasalan. Tapi gak oleh kena aku yo. Ngawul culo iki bahaya iku. Wah, menantang sekali. Aku suka, aku suka.
Gak usah ae lek, dolanan sing gak berbahaya ae, sing biasa-biasa ae ngono lho. Keci boyo iki, jaman saiki kudu sing menantang. Ben iso viral, terus mlebu podcast-e Dedi Kolbusel. Tapi kan iku kan nganu julo. Nganu-nganu apa? Suwen. Ayo julo, ndang siap-siap. Aku gak melok-melok lho lek. Santai ae yo, kan bagian apa-apa ae. Gak usah wedi yo. Siap julo yo. Yo wis lek, sak kalep-kalepmu wis. Siap yo. Siap iki. 1 2 3 Ya! Aduh lek, mancep nang awakku lek. Lo yo aku iki. Waduh, gawat iki lek. Gawat lek. Gawat. Yo apa? Gak apa-apa taiku culo. Gak apa-apa apane wong wis jelas ana pisau mancep nang awake culo ngono kok. Pala lagi mas siapa? Waduh ya apa iki ya? Jale selela pembelani, kok malah nangis sih? Kudu tanggung jawab iki mas siapa? Ya apa iki lah, aku di penjara. Aku udah cilik lah. Si. Iki pisau mancep tapi kok gak mati gue lah. Aku lah gak apa-apa lah. Loh, kok gak apa-apa? Ternyata celah iki sakti lah. Yo jelas gak apa-apa lah. Untungnya kok dibalik kaosku iki ana Odading. Odading mana? Episode Odading terakhir iki le. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Suun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek. Awas, dunia panas. Awas, jangan lagi ABC bomnya meledak.